kasihkan. Ya, kasihkan Mas Kayang. Kawis toro saking katebian. Dihayu dela apa enggak? Kabaring garwa putri kanthi adicara kacar kucur. Dihayu dela amat dahan api paninganipun kagung boten wonten ing kacicir. Nampi mesti ati-ati boten kaluberan. Pertanda ing mangke ginaken guru sampun katampi saking kakungipun. Tamtu badhe mesti ati-ati kados anggenipun nampi kala wau. Paripurna hanapi paringanipun kakung. Selajengipun dihayu dela amanda. Suara ngasanipun ibu kur minangka pepundhen putri. Ibu kula sang badhe nderek titik. Yung ngendak tompo yung ngir mangku tempung gak bisa mbok semak iki ibu matunun. Paripurna lungti nampi wujudipun tapa kaya biasa sepuh kalih dalah ingkang putra paripurna salajengipun dhahar sekul manunjuk tirta wekting. Selajeng itu makini pun dari sekelima ujuk tirta wetik. Guru kesampun kata saking bagus Ilyas Prayut kini panjenipun anak Mas Ayu dila manda karacik karakit dados saka tetegak monggo monggo kang mahfum tiap yang ingin kuracik YouTube bunda inci panik bila dalah garwaku ki jebule ramu ngayu ramu manis lego yo pinter tenan anggun racik anggun masak kok yo enak ngeresak suku kang mas cebu cebu yen orang kang dari cipono garwaku. Paripurna dar sekelimah sandai puna dicoro hangunjuk wujudipun tirta wening. Hangunjuk wujudipun tirta wening tirta mijil saking kendi pratolo kangka pundut toya pitung sumber saking tlatah lumbang pasuruan. Hangunjuk tirta wening ugi tansah ning wening penggalipun putra mateng kananggen dipun nandhang bebrayan. Ugya sempulur barokahipun kados ilining tirta kala wau. Kawis toro saking katebian, putra manten saklon sampun suka parisuka. Yen to senenge wong sak jagat ora kaya senenge manten sakloron jroning dina iki. Dar sekali mangunjuk tirta wening, pralapita gesangipun putra saklon wonten bunga susahipun tampun badhe kasandhang sesarengan. Dar sekali mangunjuk tirta wening sakit dadosaken jampi saya suwe nambahi kegiatan tu prapung putra manten kalian genipun nandang bebraya sajikuna dicoro tilik pitik utai papak bisa
dicoro tilik pitik utahi bapak dusan panjenenganipun Kyai Sepuh kalih Bapak Supadil dalai Buju Artini sampun pinanggih dening panjenenganipun Bapak Sudadila dalah panjenenganipun Ibu Kur sampe Jawa Tasto selajengipun atau baris tumuju wonten dampar sampun kasih agak sampun sabyo pinarak wonten dampar yang sampun kasih agakan selajengi mengutur saklum dari suat ngeresanipun panjalanipun Bapak Sudadila dalam penyanyipun Ibu Kur minongko wali dalam pepundian putra mantan putri kalerot wujudipun duung yang sampun kagem ugi lapaipun suku canelo kawi selopipun putra kalih kanti lagu duduk suwana menersanipun panjalanipun Kyai Sepuh kalih punapa tedharanipun namun badhe nyuwun berkah donga pangestu mugi antuk ridaning Gusti ingkang murbing dumadi dhawuhipun putra sakron bubuk putra sanam badhe nyuwun berkah donga pangestu bubuk yuyungi anakku bocah dayu ndak pangestu niku kaya banyu milih sing ati-ati yuyungi inggih bubuk matur nuwun Tondo tresno katoraken Kyai Sepuh kalih dalah ingkang putra. Ugi gumasa simpuipun putra manten kakung. Lumarep wonten pepadhanipun panjenenganipun Kyai Sepuh kakung. Mangkono kawis kapijing lisan anak Mas Ayu Dela Amanda ibu minangka cimat pepundhak. Ing putra senang badhe nyuwun berkah donga pangestu yuyung ngira anakku bocah ndak pangestu sing ati-ati yung pinter-pinter anggonmu ladi kakung pinter-pinter anggonmu ngomong garwa putra yung inggih ibu matur nuwun kono lumarap ana ing maro atuamu yung inggih ibu matur nuwun tilaku duduk ugi putra manten sakur lumarap wonten pepadhanipun Bapa Supadil dalai Buju Artini sumimpuh wonten pepadhanipun Kyai Sepuh kakung bubuh minangka jimat pepundhak ingkang kangukir jiwa raga kulinipun putra sabadi nyuwun berkah donga pangestu yuyung nggih ndak pangestu nika banyu milih sing ati-ati yungkir pinter-pinter anggonmu ngomong garwa udra yungkir inggih bapa matur nuwun lumarep wonten pepadhanipun Kyai Sepuh kakung paripurna ugi tumuju wonten pepadhanipun ingkang ibu sami namung badhe nyuwun berkah donga pangestu ibu minangka jimat pepundhak yungkir anakku bocah kakung jeneng sira wis tak apurus kabeh dosamu yung sing ati-ati yung wong tu bisa nyangoni berkah doa setu yung ibu ibu matur pinter-pinter anggonmu ngomong garwa putra yung ibu ibu matur nuwun ibu sampun kalorot lapai pun suku yang sampun kalorot gika gemar candai pun adicoro
Futur sareng putra manten dalah piye sepuh kekalih. Sampun sabyo pinarak wonten dampar ing sampun kasiagaken. Sajengipun putra saklub dadi suwan ngersanipun panjalanipun bapa. Sidadilah dalah panjalanipun ibu kur minangka wali dalah pepundhen putra manten putri. Kalerot wujudipun duwung ing sampun kaagem mugi lapakipun suku canelo tawis selopipun putra kalih. Kanti lagu duduk suara mentersanipun panjalanipun bayi sepuh kali punopo tedaranipun namun badi nyuwun berkah dungo pengestu mugiantuk ridaning gusti ingkang murbing dumadi dhawuhipun putra sakor bupu putra sanam badi nyuwun berkah dungo pengestu bupu nyuyungi ranakku bucah dan yu ndak pengestu ini kaya banyu milih sing hati-hati yung inggi bupu matun nyuwun. Dua terus no katorakan biaya sepuh kali dalah ingin putra ugi gumesa simpui pun putra manten kakung lumarap wonten pepadhani pun panjangani pun biaya sepuh kakung manggono kawis kapijing lisan anak mas ayu dila amanda ibu minoko cimrat pepuda ing putra sanang badhe nyuwun berkah dumateng apa yang yuyung ngir anakku bocah ndak mengestuni sing hati-hati yung pinter-pinter anggon mulati kakung pinter-pinter anggon mau ngomong garwa putra yung inggi ibu matur pun kuno lumarap woneng moro atuamu yung inggi ibu matur pun tilaku duduk ugi putra manten sakur lumarap wonten pepadhanipun bapa supadil dalih bojo artine sumimpuh wonten pepadhanipun biaya sepuh kakung bubuh minangka jimat pepundhen ingkang kangukir jiwa raga kuling putra sabadi nyuwun berkah donga pangestu yoyong nggih ndak pangestune kaya banyu milih sing hati-hati yungir pinter-pinter anggun ngomong garwa udra yungir inggi bapa matur nuwun lumarap wonten pepadhanipun biaya sepuh kakung paripurna ugi tumuju wonten pepadhanipun ingkang ibu sami namung badhe nyuwun berkah donga pangestu ibu.